alangkah baiknya kita berdoa untuk Mas Radit. Semoga Mas Radit panjang umur, sehat selalu. Amin. Semoga amin. Umurnya yang barokah. Amin. Semoga barokah. Dan semuanya barokah. Oh, li jole. Duduk sing nganteng. Ben ora potong kuwi lek gak duduk sing nganteng. Sup sapa? Supe Pak Ali. Oh, supe Pak Ali. Alhamdulillah warak. Gak pati kerumun tapi gak apa-apa. Kongonku gak pati kerumun. Ada kocok kali ya. Kerumun tapi ini gak buantan. Maksudnya kaya rono kocok no. Lali ama mbiki ya wis mangan ya wong-wong wis lho wae lak diwangi sak isa mbah jom aku ngono. Lho kok malah ditutup. Warek kok. Wis. Enggak boleh ngono. Alah. Wong lontong loro lho sing mangan ya dekne kabeh kok. Aku lho ya ora mangan. Kang Mis, liya lho ora tau mangan ning omah, Tri. Mbu mambungi mangan ora ning kono. Iya. Mbok. Parek wis sampun menit nang kono masakane enak-enak. Ning gone Pak Nur. Oh, nangane kono. Iya ping pindho. Lemu sak wulan sisi arek kuwi. Panganane enak-enak ae. Heeh. Enak-enak. Heeh. Pak pitik jere udang dibuk di crispy. Pokoke ben apa dikek sosis masak dhewe. Wis tani ngene ning kotak ngono kae. Ning kotak ning nang anu ngono kae. Tapi wong liya mangane lho sak idik. Loro iki kaya sing urung teko. Beli sih urung teko sing glanangan ya urung teko. Nang ngono gak? Iya, Sun. Hah? Ora, alang kok benti teri anune ae. Lho, terus piye? Ning SR anake kene. Kayak mburi sik kono. Kayak mburi sik. Lho terus piye mosok karo biting? Heng kok edit? Aku golek ning aku elek aku semua kucing aku semua golek ning bantet golek ning mbakmu enek tapi sudah sate lo sudah sate ya iya dek nane gak enek dek nane dadi nang bali aku nginten jajal dek Dek nane ra enek kok sing aku tuku piring e. Ka enek ning Mas Abu yo. Lah sendoke, sendoke kok kok ya. Sugro utuh ya. No, sopo sing nang SR? Itu dadi ndi? Ini ndo apa ta dene? Iya kowe tar to. Oh, ambo sendoke. Wis sendok kan tak to? Mbo. Mbo dijiling kan? Ono kae nyapo. Lah ayo. Yo, yo lare mbo. Kan iki to. Dadi nendi? Suwale apik lho, Rek. Suwale apik lho, Rek. Suwale apik lho, Rek. Uti ra mbok tekoni ngado apa Uti? Selamat ulang tahun ya, ngono lho. Dit. Lah, Uti. Tak gawe tibaan mbengi. Duduk le, duduk. Kak tolong jangan, Nay. Duduk. Tak anggeki, Mbak, biasa iki akeh wong to, Mbak. Jere Nurul, engko bengi ya, akan mesti Nurul le ora rene ya. Dadi aku ge dadar jagung enteni Nurul gak iso dadar jagung, Mbak Sul. Lha nyapa? Wis aku tuku lunga ning pasar mau jere Nurul ngambengi terene. Ya wis. Lha nyapa teh dadar ngenteni Nurul? Saiki cerai ning SR gak enek, di warung-warung kan gak enek, kene ning pasar to lunga iki. Lha nyapa mau tuku ning pasar? Anten dadar nyapa ngenteni Nurul? Lengok pun tak si sama saya mau su to, jadi mampu dia lek. Oh pesen lengok ni mau. Ini sekali lo ke? Pitula sak liter tu kuru pesen lo. Cocok lo lah. Menang Rizka u lo ke? Yes tu pun pasar aku malas. Piro nung pasar? Larang ya, bukan saya bu. Iya. Tuku nih Rizka lo ke beno lo. Aku ngono. Aku ngono. Ora enek sak liter to. Nurul rene ndek nang bengi tak tinggal turu aku gering rong dina ra tangi. Saiki gorokane rik duh wis. Teh panas lho.
Alah, bentino aku ora tau ngombe banyu adem, banyu anget. Biasa sing kon kali kalau nek ngombe banyu tambah nemen Sri anak. Gak tau ngombe es aku. Sopo kuwi? Pohon buri balik. Lainnya apa? Kan mau bulian buri. Nampuk bermelasi ya. Kan lo, kan liwat buri lah isin liwat ngarep. Liwat lah. Kata yang pakai ruang. Nyapa lupi? Tiup lilin. Lho ning kamar. Ngenteni Rafa. Vikon di Mbak Iwan. Sik, sabar. Ayo duduk. Ayo duduk dulu. Man, nanti kebagian nanti duduk sik. Duduk. Satu-satu. Iki minta ini si bocil. Si bocil. Iya, kui. Si bocil. Oh, sing sama sabrang iki. Ya, Nadia ya. Dibuka iki. Ayo, Rafa. Sik ya, duduk ya, nanti berbagi dikai kabeh. Biar Rafa juga nih sendok re. Fa. Uti tekone kasep. Paten ono wis lis. Nek pelen-pelen mlempu wis ana. Urung.
Iya si Toto. Warahmatullahi wabarakatuh. Yang enggak jawab salam enggak dapat kue. Berarti harus di Jawa. Ya, sendiri cukup nemburi karo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas Rafi kalau duduk yang bagus. Habis ini kan sekolah. Ayo Mas Radit, duduk di depane Bu Guru. Pak Guru. Alhamdulillah selamat pagi sudah bisa hadir. Pagi agak siang sudah setengah siang. Acara keponakan saya yaitu siapa di Raditya Muhammad Raditya Maulana. Raditya Maulana dan sekarang sudah berumur 5 tahun dan besok sudah mau sekolah. Semoga Mas Radit menjadi anak yang soleh. Amin. Kepada kedua orang tua. Ibunya kok enggak pakai jilbab Mas Radit? Sumuk. Oh, sumuk. Monggo Mas. Tiup dulu Mas Radit. Tiup lilin dulu apa nanti? Nggih, berdoa dulu. Tiup lilin apa berdoa dulu? Mas? Koreke ning kono Nur. Ning lemari kono Nur. Mas Radit kok omah kae? Bentar lagi kalau sudah menyala lilin. Sing pojokan kene kidul. Kita menyanyi. Menyanyi apa? Duduk. Ayo kita nyanyi bersama. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Tepuk tangan. Happy birthday, happy birthday. Radit, nyanyi. To you nyanyi. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Bunda. Padam. Nah, sebelum Mas Radit memotong kuenya, kita berdoa dulu untuk Mas Radit. Nggih. Ayo duduk berdoa dulu. Ayo, Mas Radit berdoa. Mbak Naya, duduk no Mbak Naya. Duduk no. Monggo Pak Iwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memak-mak kue, alangkah baiknya kita berdoa untuk Mas Radit. Semoga Mas Radit panjang umur, sehat selalu. Amin. Semoga amin. Umurnya yang barokah. Amin. Semoga barokah. Dan semuanya barokah. Amin. Amin. Ayo tangannya di mana tangannya? Ayo amin tangannya amin semua. Ayo. Alhamdulillah inna syaitan rajim bismillahirrahmanirrahim. Amin sa. Amin. Amin. Duduk. Makasih BKHP. Keringete. Makasih BKHP. Lah.
Wes, taruh sik, bukane liyane. Ya sik, wes ngono. Makasih buka piye? Ndak. Piye? Makasih buka piye? Ora ngrungokne yo e. Makasih buka, lho jadi buka ben ngene. Ben ndak bukane liyane. Iki tak sapa? Serok liyane. Wis, koyo tas lho yo liyane. Nah. Tak sapa delok jenenge. Didelok jenenge. Dolanan. Ya dolanan tak sapa? Jenenge Benek. Mati e. Benek jenenge. Terima kasih Bu untuk sapa. Iki sapa iki mau? Mbok. Kok iki Benek jenenge lho. Istri Kinan iki, Kinan. Kinan iki. Kinan Jaja. Makasih Kinan. Piye? Mbak Rere. Mbak Rere kuwi. Makasih Mbak Rere. Sampeyan iki. Iki apa iki? Mbok buka. Teh. Teh Barista.